Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian Bu Guru. Pripun kabare bocah-bocah? Muga-muga tansah pinaringan kesehatan lan tetep semangat anggone sinau nggih. Saiki awake dhewe arep sinau basa Jawa babagan wayang Ramayana. Bocah-bocah uga iso mbuka buku paket kaca 31. Sadurunge sinau, yuk disiapke buku lan alat tulise kanggo nyatet apa sing penting ana ing wulangan iki. Yuk sinau bareng. Wayang Ramayana. Wayang Ramayana nyeritake Sri Rama Wijaya nyelametake garwane Dewi Sinta sing diculik dening Prabu Dasamuka. Ing cerita wayang Ramayana kuwi ana cuplikan cerita Anoman obong lan Kumbakarna gugur. Gambar wayang Ramayana. Yuk bocah-bocah ngerti ora? Iki gambar wayang sapa? Sik nomor 1 sapa? Yo bener, iki Sri Rama Wijaya. Duweni sifat becik. Gambar nomor 2, Dewi Sinta, garwane Sri Rama. Nomor 3 kuwi Anoman, wujude kethek putih. Gambar nomor 4, Prabu Dasamuka, ratu ing Ngalengka-diraja sing duweni sifat adigang, adigung lan adiguna. Sik nomor 5 iki sapa ya? Iki adine Prabu Dasamuka, Kumbakarna. Sanajan wujude buta, tapi Kumbakarna kuwi duwe sifat jujur. Yuk saiki bocah-bocah dimirengke cerita Anoman obong. Dewi Sinta wis kelakon didusta dening Prabu Dasamuka menyang kraton Alengka-diraja. Dewi Sinta dipapanke ing Taman Keputren. Sawijining dina, Sri Rama Wijaya kirim utusan kethek putih arane Anoman supaya golek sisik melik ing ngendi lan kepiye kahanane Dewi Sinta. Tekan keraton Alengka, Anoman jujuk Taman Keputren. Ing kono dheweke kelakon nemoni Dewi Sinta lan Trijatha. Anoman banjur ngaturake ali-aline Sri Rama marang Dewi Sinta. Sakwise mangerteni kahanane Dewi Sinta lan entuk sisih melik bab kahanan keraton lan prajurite Alengka-diraja, Anoman banjur pamit. Emane nalika arep bali, Anoman konangan lan kecekel prajurit Alengka-diraja. Anoman dirangket disowanake Prabu Dasamuka. Dening Prabu Dasamuka, Anoman dihukum diobong. Anoman dihukum diobong ing alun-alun Alengka. Nanging Anoman kuwi kethek sekti mandraguna, ora tedas diobong. Nalika diobong, Anoman berot, banjur pencolotan sak nduwure wewangunan keraton lan omah. Wewangunan lan wit-witan sing diencoki Anoman kabeh kobong. Keraton Alengka-diraja sing maune apik lan endah saiki dadi segara geni sing bulat-bulat amarga pokale Anoman. Prabu Dasamuka nesu lan mrentahake prajurit Alengka supaya nyekel Anoman. Nanging Anoman wis kasil lolos lan bali atur palapuran marang Sri Rama Wijaya. Dadi kuwi nyeritake Anoman obong sing diutus ning Sri Rama Wijaya goleki Dewi Sinta. Anoman tekan kraton Alengka-diraja nemoni Dewi Sinta, terus ngaturake ali-aline sing dikeki Sri Rama, banjur arep pamit. Malah konangan ning
prajurite Prabu Dasamuka. Bar kuwi Anoman arep diobong. Karang Anoman itu mempunyai kekuatan, dia tidak mempan untuk diobong. Akhirnya Anoman pencolotan sadurunge bangunan dan rumah. Akhirnya Kraton Alengkodiraja kuwi mau dadi kobong, dadi segara geni. Yo saiki wangsulana pitakon-pitakon ing ngisor iki. Nomor 1. Sapa kang dusta Dewi Sinta? Sapa mau? Yo bener, Prabu Dasamuka. Nomor 2. Sapa sing ngancani Dewi Sinta ana Taman Keputren Alengkodiraja? Yo Trijatha. Nomor 3. Sapa kang diutus Sri Rama Wijaya goleki Dewi Sinta menyang negara Alengkodiraja? Anoman. Nomor 4. Hukuman apa kang ditindakake Prabu Dasamuka marang Anoman? Diobong. Nomor 5. Kepiye kahanane Alengkodiraja nalika Anoman diobong? Dadi segara geni. Saiki tugas basa Jawa. Tugas sik pertama, jawaben ya, apa wujude Anoman kuwi? Tulisen ning kolom komentar. Nah, tugas sik nomor 2, kerjakno Google Form sik dikirim ana ing grup kelas, dikerjake kanthi teliti. Pesene Bu Guru, tetep jaga kesehatan lan tetep semangat anggone sinau. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.